Heeh. Mula awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang Bapak Kepala Sekolah Pak Asop, Pak Maryono selaku waka sing wis bot repot lan kabeh panitia. Heeh. Adik-adikku OSIS tanpa ana pitulungane tim di balik layar ora bisa acara berjalan dengan sukses le. Ngono. Heeh. Uga iki disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media. Oh ngono, muga-muga dadi tamba kesel ana ngancani. Heeh. Mula sapa-sapa mugi-mugi karenan ing penggalih. Ngono. Heeh. Uga matur nuwun kanggo para donatur sing ikut andil dalam mensukseskan pagelaran malam hari ini saka Hong Kong, saka Belanda, saka iki Lis Maswal, waduh jenenge Widayati Broto Atmojo. Saking Hong Kong Bu Yuni Gatik kalian Bu Cynthia Jesi. Matur nuwun netizen pendukung apa ki? Acara. Matur nuwun. Dibuka nganggo sing mat-matan, dikendani sasanane ben lagu-lagu sawetara mengko tutupne. Ning kutha aja esuk-esuk bare beres. Ngono ya adewe ngomong ngono cah cangguri seramdak percaya. Alah panggah tengah papat. Ndak percaya manggahan. Ndak, wis to tenang. Mas Heru, kasengseme Mas Bayu. Dalem angkitanipun Mas Bayu. Pun mukadimah wonten ing season gara-gara mengko didhawahke langgame Karben Dik Sinta. Ngono. Heeh. Pelok. Pelok. Eyang. Nggih. Monggo Mas Heru, pucung bawanipun. Angkitanipun Mas Bayu. Yuk. Kang tak tunggu Jumat duleng wanci dalu. Kang tak tunggu Jumat duling wanci dalu. Wes sorote kang padang sorote padang. Terus nanging datan hanyut lapi. Padang ning ranyu lapi Mas e. Apa kuwi? Mangga bajute ora liya amung kejaba rembulan. kasengsem monggo Dik Cinta. Dados wanci ratri aku tansah nganti ati sorot kang padang nanging tanyapi gandrung nyawa tak pandang janganti hilang
sam anggon kunyawan tak umpamake wong bagus ngagen nyampe saya pantes lamun nganggo bis kuning sapa wae mesti bakal pengin nyanding yen ra kelakon ning ati dadi komeng sejatine rembulan tak karepke lamun danderi entelan nyang sepake ibarate mega kang pecah pamore sama jangan dikandat nyawang serane wanci ratri aku tansah nganti-anti sora kang padhang nanging pan banyu lapi gendrong nyawang tak pandeng jo nganti ilang yen nganti ilang pikirku dadi lambrang lamun gramono kuning dadi abang wanci jumadul citramu lumayan saya indah rinumbukan lintang-lintang nora jelek kasengsem anggon kunyawan Manen panangot maneng tak umpamake wong ayu lambi kuning saya pantes saya pantas lamun nganggo selendang kuning sapa wae mesti bakal pengen nyanding yen ra kakon ning ati dadi komeng
rembulan kandhak karepe lamun dadari endalan semake ibarate mega kang pecah pamore sang jonganti kendhat nyawang slirane. Matur nuwun sampun ngatur kasengsem kagem muka dimah wonten ing gara-gara. Dik niken. Nembang ya, Nduk ya. Ya. Apa ye? Nembang apa ye? Apa ye? Sembarang. Apa? Sing musik lho. Apa? Sing musik. Heeh. Apa ya? Buyuh kono. Sing mirsani lho Mas ibu-ibuke jek kathah lho. Oh nggih niku wah tirakate jos donya kok Nggih. niku. Napa, Bu? Nemu apa nemen kok kabeh disebutne. Engko tuku kaset e, Bu nggih. Napa? Ayo ngadeg to ngadeg. Hah? Mas Pri. Niki sing mirsani streaming nggih kuwatah lho Mas Kasihan. Napa nggih? Ada 6.000. Waduh. Masih banyak. Ya, masih 6.000. banyak. Gek do geger kabeh. Gegere perkara apa? Mbah perkara apa mau. Apa nembang apa? Monggo sing enek engkik-engkike ae. Waduh, engkik. Aku udah lama ndak diengkik-engkik. Gah aku ngono kuwi. Ndak ini lo udah lama ndak pargoi. Oke no, dipargoikan no. Apa wis monggo. Apa tak ya? kersa. Cundamani aja wis. Oke. Wirang aja wis. Hah? Wirang. Wirang. Em Kok nyaprut iki nyapa kok iso nyaprut lho. Orang kula bae. Oh. Ya wis separo kuwi bae nek. Ya Sundamani aja. Sundamani aja. Ini lagu spesial buat Dargombes. Dargombes. Akeh men jenenge kok iso. Ya utune. Bakul kok. Dargombes. Sing Dena Salam. Tekek biyen. Yo. Tekek. Elek mencah aja ora keren Sopo belas. sing jenenge tekeki? Ndak aja mbok rungokne ngomongane cah-cah. Elek, siap. Yuk Cundamani Mas Tris. Bes. Share. Ya. Sing ngerti dadi akan ceritaku sepanjang uripku.
duet karo aku aja wedi nyapa to, Mas? Ora wedi. Aku mau madane iblis ngono. Ora, aja ngomong sing ora to. Mau duet ki kudune harus saling menatap, saling memandang loh. Aku capek. Ora. Ada dia. Oh. Mbruk nih kameramu engko. Oh. Aja ngomongne gurem ceceker. Wis. Wow. Wow. Dah ya. Mbuh. Kowe anu nunggone nanti gara-gara apa? Sotah piye? Kok terok-terok aku. Pun nggih, terima kasih. Lanjut nih. Selindro. Moga-moga di HUT SMA Negeri 1